Di atas, Bos. Masya Allah, lah wong nak pencak silat pindah neng kono makane golek-golekane angel. Wah, ini itu kan seru krim. Anak peningkatan, orang monoton glute. Beh, lah marai podo kuate lho tol. Makane awet. Lah yo. Dijane pencak silat, dangdutan nih. Kok tambah jam barang nih. Wih begoke ya ngono. Enak wong duel randang dipisah ngono apa piye malah ngebut nak mbadok kae. Mangi wis tak pisah, nggawa kakung.